Ah, Mbak, tak takoni yo. Napa? Lagi buat apa, Mbak? Minta duit. Gak maksudnya iku apa sing dilebokno kono? Lembut, bumbu. Khasiate apa? Yo, aku nyebut bumbu. Niku terus. hasilnya niku ya napa sakit ditambal bedal kacin apa dereng. Cah, teh sama. Nek sak bungkus ini niku lho 3500 350. 350 guys. Selain digawe bumbu, gawe apa, Mbak? Iwe ngelabur. Sawanan bojone wong. Gawe masker. Gawe masker. Kabeh ngono kakno. Hantu-hantu jeng-jeng iku oleh ambune sik. Bingung suwe ning ngene kok. Ben tak dene dhewe nyeneng tak dhewe. Suwe ning ngene. Sekali produksi iso pirang bungkus, Mbak? Sekali produksi. Ini gak ngantuk. Gak ngantuk ya oleh 100. 300 ping 100 piro, Mbak? 30.000. 30.000 diwangi sampai ngantuk-ngantuk. Ya ngantuk-ngantuk. Remes ini payu. Iya nek ana wong tuku, ya ngenteni kadhe sedina wae ora ana wong tuku jelas. Niku sabuke tembas ngendi to? Sabuke tembas ngendi Mbak iki, Mbak? Ngene Mbak dukun. Sabuk iku. Napa jane iki paling iku? Nang toko ra ono. Leles iki. Yuk, tali-tali ini apa-apa ini? Ya Allah. Ini calsu itu penuh calsu, penuh lalu. Dadi iki kayu, masuk kayu digawe bumbu. Dadi arep mangan kabel. Satu bungkus hargane 300 rupiah. Apa maneh ngono entek mbak ini? Apa maneh? Kadang sedina ya ora ono tuku, ora dina ya ora ono tuku. Modale mbak, modale piro mbak? Modale. Ya modale ya saiki iki. Lho apa iki kok nang peserta ono maneh? Mbak, ono mbak. Nek kok sampeyan iku 20 iku kan mulai jam 3 sore.